Ewah-ewahaning mongso kanyoto ugi ngeri dusangat menggahing kadang tani tomat tanaman ingkang dipun budidaya mboten saged tuwuh kanthi sampurna. Pak Kancil, sakmene warga Sri Gading Bantul mbok bilih pancen kalebet kadang tani ingkang kreatif mupangataken kawontenan ewah-ewahan mongso. Mesedaya kadang tani ing laladan menika ing mongso Jawa menika sami nanem lombok lan palawija. Nanging piyambakipun langkung milih taneman tomat kanthi cara organik. Padatanipun, asilipun taneman tomat ingkang dipun rimat kanyoto ugi saged mawoh sae. Prasasat boten kenging omo menapa-menapa. Beda tebih kapeningaken kalian lombok ingkang kedah ngajeki omo patek menapa dene melon ingkang sawet catrajang jamur upas. Nanging ing mangsa Jawa wedal sakmenika, kanyata taneman tomat ingkang dipun budidaya dening Pak Kancil ugi mboten saged tuwuh kanthi sampurna. Sinaosa ugi sampun dipun rabuk. Sinaosa kenging Jawa, kanyata taneman tomat ugi mboten saged subur jalaran hawanipun ing lahan gesik ugi mboten tinemtu. Benter lan asrep ingkang radi ekstrim. Ing bab menika ingkang damel taneman tomat kados kunting lan namung molor inggil nanging mboten subur. Mawahipun ugi beda kalian mongso tanem sakderengipun. Dipun pilihipun tomat jalaran jenis taneman menika kapetang produktif sanget. Boten namung menika regi tomat ugi kapetang ajek sae. Nanging kados pundi malih, kawontenan taneman boten kados ingkang dipun ajab. Ewas manten, Pak Kancil ugi tetep ngrimat taneman tomatipun kanthi sae. Menawi sampun kenging omo sesakit dan nanging kelinggal ngusadani kanthi ngginakaken pestisida alami. Nanging menawi sampun kasep lan boten saged dipun ewakani, dan nanging kelinggal bedol taneman tomatipun lan dipun besem supados boten nular taneman sanesipun. Mekaten Adi Nugroho, Wendy Asung Palaporan.